Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, rahayu rahayu rahayu. Bocah-bocah, kaya janjiku isuk mau, ayo padha dibahas kaca 10 nganti 12 tantri basa. Sadurunge Pak Imam terangake, ayo padha disiapke bukune dhewe-dhewe, buku tantri basane lan buku tulise dhewe-dhewe. Wis siap? Nah, nek wis siap, ayo dimulai. Coba delengen gladen 1. Gladen 1 kuwi ana kolom. Ya iki. Nah, iki. Kolom nomor pernyataan, narasi, lan deskripsi. Nah, pernyataane ngene, pernyataane nomor 1, karangan kang ngandharake kedadean kanthi urut wektu lan kronologine kuwi ciri teks narasi teks deskripsi. Jawabane yaiku kuwi ana kaitane karo teks narasi. Merga apa? Merga teks narasi kuwi teks sing isine nggambarake kedadean kanthi urut. Urut apane? Urut wektune lan kronologine. Jawabane sing dicentang kolom narasi. Nomor 2. Nomor 2, pranyatane unine karangan kang ngandharake sawijine objek. Ngandharake kuwi nggambarake, melukiskan cara Indonesiane ya. Karangan kang ngandharake sawijine objek kuwi kelebu ciri teks narasi teks deskripsi. Jawabane sing dicentang kelebu teks deskripsi. Kenapa kok kelebu teks deskripsi? Amarga teks deskripsi kuwi ana kaitane karo nggambarake sawijining objek. Nomor 3, ya, ngandharake kanthi njlimet utawa rinci kuwi kelebu ciri teks narasi utawa teks deskripsi. Ayo padha mikir kabeh. Jawabanmu apa? Jawabanmu nek mau jawab kelebu teks narasi sing dicentang itu teks narasi, kuwi bener artine ya. Runtut alure ya, runtut alure kuwi kelebu narasi ya. Nek ngandharake kanthi njlimet sing dicawang, sing dicentang kuwi kolom deskripsi ya. Amarga deskripsi kuwi ngandharake kanthi njlimet ya, rinci. Nek narasi kuwi runtut alure, ana kaitane karo runtut alur ya. Nah, saiki nomor 5, pranyatane kuwi karangane isine andharan nganti sing maca kaya ngalami dhewe. Kuwi kelebu teks apa? Narasi utawa deskripsi. Nah, sing bener yaiku ana kaitane karo teks deskripsi ya. Terakhir yaiku karangane isine ngandharake nganti sing maca kaya nyawang utawa weruh dhewe objek sing digambarake. Kuwi kelebu ciri teks narasi teks deskripsi. Kuwi kelebu teks deskripsi.
deskripsi. Jadi sing dicentang ana kaitane karo teks deskripsi. Jadi nek ning kolom kuwi ya, kolom kuwi ning gladen 1 kuwi akhire iso diterangke teks deskripsi kuwi karangan kang ngandharake sawijining objek ya kanthi jlimet lan rinci supaya sing maca kuwi ngalami dhewe utawa nyawang utawa weruh dhewe objek sing digambarake. Lah nek narasi kuwi karangan kang ngandharake kedadian kanthi urut wektu utawa kronologine amarga ana kaitane karo cerita. Jadi cirine kuwi alure runtut. Alur kuwi apa? Alur kuwi tegese peristiwa ya, kedadian sing ana kaitane karo urutan wektu lan ana hubungan sebab akibate. Jadi kolom iki ya, kok gladen 1 iki ana kaitane karo bab bedane teks narasi lan deskripsi. Jadi nek ana pitakonan apa bedane teks narasi lan deskripsi, jawaben wae nek bedane antara teks deskripsi karo narasi yaiku nek teks deskripsi iku teks kang ngandharake objek kanthi njlimet utawa detail supaya sing maca rumangsa tau nyawang utawa weruh lan ngalami objek kang diandharake, sing digambarake, sing dilukiske. Lah nek teks narasi yaiku teks kang isine cerita kanthi runtut alure lan peristiwane. Kuwi kesimpulane. Kuwi bedane teks deskripsi karo teks narasi. Coba wacanan meneh kesimpulan kuwi ya. Diangen-angen dilebokno ning ati. Bocah-bocah matur nuwun kowe kabeh padha iso nyocoke pembahasan sing diparingake Pak Imam isuk mau. Yen cek ana sing salah benerke dhewe-dhewe. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu rahayu rahayu rahayu.